Tepangaken, kita saking kelompok kalih badhe nampilake tugas wawancara saking Bu Yofi. Tepangaken, nami kula Jihan Talita Rizky saking absen 25. Tepangaken, nami kula Kansa Azalia Putri Prabowo saking absen 15. Tepangaken, nami kula Syafira Yulita Dwiliana saking absen 28. Tepangaken, nami kula Iksanita Ovi Evantika Putri saking absen 6. Tepangaken, nami kula Mozalita Zelda Lutfiana saking absen 18. Tepangaken, nami kula Aisyah Azalia Putri saking absen 2. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng panggih kalih kula Jihan Talita Rizky saha kanca-kanca saking kelompok kalih kelas 8E siswa SM UPT SMP Negeri 3 Tuban. Kula nyuwun izin badhe ngawancarai Ibu. Apa tegese prosesi siraman ing adat Jawa? Prosesi siraman iku upacara adicara kanggo ngresiki lahir batine penganten sadurunge ijab utawa panggih. Maknane supaya calon penganten entuk berkah lan kabersihan sadurunge mlebu lumantar urip bebojoan. Sapa wae sing biasane melu nindakake siraman, Bu? Biasane sing melu nindakake siraman yaiku wong tuwa loro, simbah utawa kerabat sing dianggep duweni wibawa lan bisa maringi donga donga becik. Kadangkala uga ana sesepuh lan pinisepuh. Piranti apa wae sing diperlakokake ing proses siraman? Pirantine antarane banyu segen, kembang setaman, gayeng bathok, gawangan lan busana khusus kanggo calon manten. Banyu segen lan kembang setaman nduweni makna kesucian lan kabaruan. Kepiye tata cara pelaksanaan siraman? Tata carane yaiku calon manten lungguh ing ngarepe gawangan ing kursi utawa dhiklik. Banjur diwenehi siraman banyu segen dening wong tuwa loro utawa sesepuh secara bergilir. Saben tandesan banyu dilakoni nganggo niat ngresiki lan maringi berkah. Apa makna simbolis sing kadang kala dilalekke wong ing proses siraman? Salah siji makna simbolis yaiku lambang ngresiki energi ala lan nyiapake calon manten supaya siap mental lan emosine. Uga minangka pratandha tresna lan pangestu saka wong tuwa loro marang anak sadurunge mbangun kulawarga anyar. Kula kinten cekap semanten anggen kula matur, mbok bilih wonten salahipun kawula nyuwun agunging pariksani atau cakap sementara atur kula bilih pangapunten, matur nuwun. Matur.